Niat langening kalangan agar pandha muncar Dinaner kakonang surung sorote tanpa padang ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon pansayekti dudu cahyaning surya candra daru miyang kartika nanging menika gumlaring kanywangan Suralaya ya ing kanywangan Jonggring Saloka papalya warna ngundarandir bawana paku jati katali warna ing mapan jroning kanywangan wusirna saking badan wadak nang iku tataran kasukman utawi jiwa luhur wiwit saking atma salira budi salira miwah prana salira ingkang wonten namung swasana heneng lan ning tata titi tentrem nikmat mupangat satata nitya ingkang kepareng anggergani kayangan Suralaya kinarya dadi ratu-ratuning dewa ingkang bebisik Sang Hyang Jagat Dirinata ya Sang Hyang Bathara Guru, Sang Hyang Manikmaya, Sang Hyang Caturboja, Sang Hyang Siwah, Sang Hyang Rudra, Sang Hyang Wilengis, ya Sang Hyang Purwakanda. Panguwasaning Jawata datan winates, wenang murba tan wenang kapurba, wenang masisa tan wenang kawasisa. Bisa nyirnake barang kang wis ana, bisa nyipta barang kang dereng wonten. Nadanta dewa datan amboga datan angunjuk nanging boya kraos luwe lan salit amung kaperbawan kuku sing menyan ratus baru rasa mala. Rikala semana Sang Hyang Jagat Dirinata miyos kadewatan wonten bali mercukundha manik ancik-ancik sumuning lembu andini siniba sangganing Jawata Tridasa Wataknawa kamituwaning kayangan Suralaya dewa ing kanywangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada ya Kaneka putra Kaneka Resi ingkang wus anjajari lenggahipun Sang Hyang Jagat Dirinata dewaning panggodha pangrencana Sang Pandya Bathari Durga ya Bathari Uma sumambunging pungkur sawanipun dewa saking kayuwangan arga dimilah pukulun Yama Dipati dewa ingkang tukang njabut nyawa titah ing Madyapada ing wingking bek andhara blabar para hapsara hapsari para dewa lan para dewi paran dening kadarsa ungeling gamelan Lokananta tinabuh dening para dewa sindene para widodari gonas ganes wicarane tregal-tregel lampahe dandas luwes sak solah bawane yen Sinandra kurang candra turah warna
rek memak ngembang bakung alise ndelirit jahit malengkung dedeke lengkung-lengkung irunge mancung janggane kaya ula dumbung dasare widodari derajate agung nanging ora nduweni watakku malungkung mung senengane mutung mongko ora mari yen ora di cedhaki sing kakung arsa rukming daya nuju langen sang yang Adipati ngrasuk busana kadewatan ginarbek Bataya yuwarana nipun solahira wingit lir widodari nurun wingit lir widodari nurun sari
Hong ilahing Mastahuna sekaring bawana langgeng Kakang Narada ulun piji marak mangarsa sampun ngantos dados guguping penggalih paduka Kakang Resi. Loh berkencang plak-plak dong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe lho tru ya adiku inggih kula nan nimbali dhateng pun Kakang Sidik pangudal-udal lampah kula Raharjane Skala kejawi sang menika taklimipun pun Kakang mugi katampi adi permesti inggih adi Bathara Guru sampun ulun tampi pengendikanipun Kakang Trada mugi saged ndadosaken tentreming Tribawana adi Guru inggih sawetawis kula menika ngumun jalaran menika dadi dinten pisuwanan kok adi permesti nimbali sedaya para dewa mila mboten jangkep namung Yama Dipati lan ingkang garwa Bathari Uma utawi Bathari Durga ingkang nderek sowan wonten ing Kahyangan Jungkring Saluka. Mila adi permesti ingkang dipun galih menapa kok ndadosaken tratapan deg-degan manah kula. Dede dinten pisuwanen kok nimbali para dewa. Mangke ulun badhe mbabaraken wenganing gantha babaring sedya. Oh inggih. Bathari Durga prayogakna nggon kita sowan. Tobat jagat dewa Bathara samage selikur dina kula nuwun inggih do pukulun nampi perga pangestu paduka winantuing karaharjan lampah kula pangabekti kula maman tumugi kanja ngandhaping canela paduka pukulun wis ulun tampa Bathari Durga pangestu ulun tampanana sanget anggen kula mundi paring pangestu paduka mugi dadosaken jimat paribeh. Apa dene Yama Dipati prayogakna nggon kita sowan. Oh. Ilahe. Kula nuwun inggih, pukulun Raharjane Skala lampah kula pangabekti kula katur pukulun. Wis ulun tampa astuti ulun tumrapa marang kita. Saged anggen kula mundi mugi dadosaken Jaya Nur Cahya nimbali kalian Yama Dipati menapa wonten pedamelan titah ing pundi dunungipun ingkang badhe kula sendal mayang ratu menapa brahmana lurah menapa bupati menapa wiyaga ing kedah kula jabut nyawanipun aja kaya ngono ya Ma perkara njabut yo njabut ning delok kitabe ndelok bukune sing kudu dijabut nyawane kuwi sapa yen wis tekan titi wancine kewajibane Yama Dipati njabut nyawane menungsa ning nek durung titi wanci aja dijabut aja dibedhul nyawane mekaten wae iya mesake wong urung rampung netepi darmaning urip kok dijabut dinengke wae Yama dinengke wae jenenge wae ora usah dijabut mengko rak metu dhewe nyawane inggih kados pundi Adi Bathara Guru semunipun kok wonten bab ingkang siningit Kakang Trada Bantheng Waring Kakang Narada ulun menika ndangu kalian paduka Kakang Kaneka Putra Keong Kakang Narada ron tanpa guna menika kados pundi lah kados pundi Adi Guru ulun dangu dhateng paduka kok malah gegojegan ingkang gegojegan menika sinten Kakang Narada perkawis ingkang pundi kula dangu kalian paduka nggenipun paring pangwangsulan Bantheng Waring lah yen ngaten kula tak matur yen lepat nyuwun pangapunten Adi Guru menika naminipun wangsalan Adi Guru ndangu kalian pun Kakang kula matur Bantheng Waring menika tegesipun sapi ateges punapi Adi Guru lajeng mundhut priksa malih kula matur keong menika kul ateges punapi kula Adi Guru ndangu malih kula matur ron tanpa guna ron tanpa guna menika tegesipun uwuh yen dipun gerba punapi kula wonten dawuh lah
menika Adi Guru mboten kok gegojegan menika mboten. Mboten nginten babar pisan Bathok Bolu ing Simadu. Inggih, mboten namung ing Simadu ning ingsinipun nggih wonten tahu, wonten tempe menika. Wah. Pitados napa mboten Yama Dimati? Bathok Bolu ing sine tempe. Inggih. Menapa mboten namung tahu? Ya tahu karo tempe karo lombok. Wah, jan enak kepenak dadi dewa sing ora nyambut gawe Yama. Kados pundi Adi Permesti? Kayangan menika kok wonten daya ing saklangkung benter. Daya ingkang benter menika ndadosaken sumuking punang gara-gara menapa ingkang ndadosaken gara-garaning jagat. Kula matur inggih. Mboten ateges kula menika nglangkungi dhateng panguwasipun Adi Permesti babar pisan menika mboten. Nggih, yen ngaten kula tak matur. Gara-gara menika wayoktosipun saking Madyapada mapanipun wonten ing negari Ngalengka Diraja. Saking negari Ngalengka kasinggihan mekaten perkawisipun sekaring kedaton ingkang wayah nini Dewi Sukesi menika sampun dados kembanging para priya. Dasaripun Sukesi endah sulista ing warna. Yen cara-caranipun sekar menika nedeng-nedengipun mekar. Mila kathah kumbang ingkang kepengin ngisep sari ning tawang. Ewa semanten Sukesi nggadahi pamodhah. Dipun lamar sinten kemawon nggih nderek dipun boyong wonten negari pundi nggih manut sauger saged medharaken sastra Jendra Yuningrat Pangruwating Yaksa. Ingkang angka kalih saged ngendhih kasektenipun Ditya Jambu Mangkli Senopati agul-agul temah dados ugal-ugalan wonten Ngalengka Diraja. Kacariyos titi wanci kelenggar menika ingkang nembe mawon medharaken sastra Jendra Yuningrat Pangruwating Yaksa ingkang wayah pendhita ing pertapan Amulayasa peparapipun Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa inggih Adi Guru medharaken sastra Jendra Yuningrat ingkang sekawit ingkang muthah menika Sukesi nanging ingkang wayah Sumali Raja menika ijib-ijib kepengin nguningani kados menapa wedharipun sastra Jendra. Mila saksamunipun Sumali dipun bengat raning daya pangaribawanipun menika ageng. Yen menungsa kok dipun wejang menika lajeng dados dewa. Menapa malih yen kewan kok diwejang, buta kok diwejang saged ruwat mala trimalanipun. Lah yen saben titah menungsa kok diwejang dados dewa, tundhonipun jagat badhe geger. Titah mboten saged mbentenaken sinten ingkang wajib disembah lan sinten ingkang dipun anggep titah. Wontenipun namung bingung awit sedaya kathah titah ingkang sami ageng panguwasipun. Kanthi menika ingkang wayah kaki Prabu Sumali Raja dipun bengat sekawit paesipun yaksa kelenggar menika sampun dados manungsa limprah Adi Guru.